saben dina mau ngelamun ya toh? Oh. Oh iya, aku tahu rono soalnya. Ya oke lah ya. Selamat datang Mas Raka Bolo Kicau Mania. Ditunggu nanti gabungannya setelah ini. Apa tega? Kudune katresnane Mas Bayu arep Mbak Tuti piye ya jale? Kudune sehidup dikala suka maupun duka selalu bersama. Lah wi lho rungokno nggih. Ngono kuwi lho. Dadi apapun yang terjadi kita hadapi, ya toh? Oke, heeh. Lek kanggeku ya Mas, kudune sing lanang kudune luwih gedhe tresnane. Luwih gedhe tresnane, heeh. Dadine ya ndak mungkin arep ninggalne Mbak Tuti ngono. Oh ngono, ya. Heeh. Kudune saling mencintai, tapi sing luwih gedhe kudune sing lanang. Namane nuturi apa curhat? Aku ngomongi ngono lho. Iya. Ora wis tahu. Iya wis tahu. Setidaknya kamu lebih berpengalaman.
Oke. Dan juga bagaimana menyiasati seorang laki-laki supaya aman itu bagaimana. Oh iya, supaya aman tidak konangan ya. Nah, Ya, gitu loh. Mergo sampean biasa ngelecon bojomu. Dadi mungkin nanti bisa sharing ya. Sing korban iki aku bojoku isane. Kok malah aku terus angkane. JMS Aroma Rajo.
lagi. Apa sebabnya